Gak iso ngadek ya, lunyu. Kita ana bae. Iki kembal bae. Iku mau telas ya langsung. Ini mana ngawir tang sapi ini mari. Tang omek ya. Mana ngawir. Kita ngawir. Lanang apa wedok kok dak ro. Sik lanang apa opo? Mbo, ndak. Lanang ya rezeki, wedok ya rezeki. Gede ya. Paling kudu sik enek meneh ya, Bu. Ya, Bu. Ya dak ono. Bayi kok gendut. Kan wedok. Sabene usum drame. Ini ribu katanya kalau anu ya. Kari ini tadi ya.